Ada duit saku. Mingkar mingkureng hang koro biasanya Cilacap niku nek wayangan bubar jam pinten niki Bu Suri? Niki wong jenengan sing wayang nang kene jam 8. Setuju. Kenapa penontonnya masih purun? Ya purun. Kulatan kok bandi? Ya orang. Nanti jam 8 sampe gurune ditenggelak. Kayak sound system ya. Sia-sia karo wong tua ya. Yang gelungannya kayak mic kodok. Tapi ini kan Bu Surya dalam. Ini kan tersih yang ngecawat. Oh, maaf ya, deh. Aja ngomong siapa-siapa ya. Itu rahasia perusahaan. Apa sih? Apa sih? Takonnya apa, Mingki? Harus diperiksa. Pripun, Bu? Tesih ngangge cawet mboten. Ora usah melu wong gemblung. Terus ukurane piro? Ukurannya pinten. Aja ngisin-ngisin lah wong nyong ganuli nganggo bayanmu nglungsuran meneh kat. Manungnya jangan bisa sedeng kok, jangan bisa pas banget. Ya sedeng tapi kan diwiru. Sawet diwiru. Wong saiki wis maji wis ora endung kok. Nggih. Kok bocah apal banget lho. Pengalaman lho, kayak Ninine si M kaya M apa kaya kaya Ninine M kaya mati. Karono pripun tuane kaya ngono kuwi. Ngeten iki. Tuane kaya nyong gelem apa ora? Ya, iya. Nek tua kami ciki. Tua kok padha-padha ora duwe basa-basa nututi kok. Ya iya. Sekali ngomong ya bicarane sengat didengar. Ya ora maksude arep busuliya ke wis ayu awit biyen. Suwe nyong. Wis saiki pemane mengsol ya wis lu kurang kaya. Ijek cantik. Masa sih? Bener. Bener. Itu tapi bathuke kok wiron kabeh. Iki. Lah iki menyaingi iki. Oh. Iya ya wiron, kenapa enggak wir? Kok dalam maning. Kenyataan iki lho. Aku mari ngene aja dipelajai. Tapi main wong diwehi 50 ya, Pak. Sing penting 50. Ya iya 50 ku tekane sing pilih nang bolu lias. Khawatir. Bakal ana dompet ya. Dek. Dompet tok. Lanjut. Sina bangra. Pira.
Kang tumrap neng tanah Jawa. Nah ini Mas Tardine mau nenten nggih. Mungkin makanya munggah mau di Bali udah nenten nggih Pak Riki. Agomo akeming haji dalam bagus oke TBC ayo. TBC apa? Wahing kok TBC. Wahing kok TBC. Ya mung saluran nek. Oh iya. Beda. Beda ta ya? Beda. 50.000. 50.000 kan jaluk sewa. Nyombe. Ora nyon sesuai isin. Jaluk. Iki nek jaluk duit kali kula niku kaya kerampok. Oh ya mesti. Wet. Wet. Monggo Mas Eko. Kaya warga dara. Mas, iki wis tuwa ya jek arep ditubruk. Ora ya, Mas. Salaman, Mas. Maaf ya. Nang gonku ngesusuran wae. Eh, hah? Didol. Us. Padahal iki nggo dikok. Wah. Oi, katok komprang. Oi, nu wudunen potongan. Bisa ngomong cara kedoprak kok. Aku bisa. Itu ada jadi apa? Itu ada jadi ibu ini. Aku gak punya pulsa. Masih kok emosi. Iya dong. Ayo. Nun sewu diajeng. Wah. Eh, mari diajengnya mari ngesti. Orang mari berika. Mari. Wong meneh mak oleh mirsani mari. Biyong ban. Ya. Mesak. Inggih. Aku kalawan Gustimu Putri bakal andon asmara. Nggih. Mula kowe ndang minggato kono iki ana duit 100. Ora nang kono ya duit. Ora 100 temenan. Wis banget. Wis ngomong 100. 100. Aku tuku ana rokok. Ning nindukoke ning ning Tasik Malaya kono. Cepet kena. Aku mriko teng Tasikmalaya. Iya. Tuku rokok. Enggak kah aku mau lihat film. Film apa? Nah, jenengan kan arep gambru karo ki monggo. Wah. Ya ora apa-apa yang ndeleng tok iki. Cemburu. Iya. Wah. Enggak cemburu ya, Mas. Tidak apa kena ke? Suara apa-apa ini lah, kita kena gerger, kita kena gerger lewe cuma. Ojo di perok ikan, terus ya. Oh,
yo. Rambut jalak di semi tingkah laku muku ngerti corok kodok ditinggal tapi batin ketimuran mangkok